Wong wedok yang ngono, ana sing rupane ayu. Ning cerewet. Lambene lecek. Ana sing rupane ayu, ora cerewet, ning sakit-sakiten. Nyontekno terus. Kapan rampung digawe ya nyontekno. Rampung digawe nyontekno. Ana sing rupane ora ayu tapi sehat, nang kuat, sembarang barang digotongi kabeh. Rupane elek tapi kuat, sehat, ora tau lara. Sambar bledek e murup kok. Tabrak sepur-sepure sing guling. Ana wong melarat duwe gawe kok gayane kaya wong sugih. Bar duwe gawe mesti kering. Neng ra kene dijak omong. Piye Mbak sing teko akeh Mbak undangane. Wes aja teko. Pecah ndasku. Bondo utangan. Lha sing ngongkon ngoyo ngono kuwi ya sapa? Sedengan kok ora penak. Mulane ngaji ngene iki ya ora entuk suwe-suwe. Sedengan. Le. Ngapunten ana sampean ku nek duwene sepeda motor. Kowe lunga nanti ya nganggo sepeda motormu kuwi. Ra usah ngoyo-ngoyo neko-neko, ra usah kemenyek. Nyewa mobil rental bareng tengah dalan mogok bobrok, plonga-plonga ora iso ngopo-ngopo. Adek menggaya ini untuk apa kowe? Nyekel kopling kleru rating, reso nyanding mergo kalah glowing. Iso ngendang ra iso nyuling, iso nyawang ra iso nyanding, iso nyawang ra iso nyanding. Anjen menungso ki nggone dosa Bu. Diarani menungso menus-menus kakean. Menus-menus kakean. Aja kok kumpul uang. Ijen nih lho iso oleh dosa. Lungguh ijen no empere oma, lungguh ijen no terasi oma, iso oleh dosa padahal dhewean lungguh no terasi oma. Eneng lanang wedok sak bojone goncangan sepeda motor. Sing wedoke kawedi sak sumpele bom. Kawedi sing lanang cilik ndik metekel. Ngono ku ya mulai mbaten no. Bagaikan lombok temumpang tahu. Lambene terus ngomong, "Lah ya lanangan kok cilike ngono. Kuat ora lanangan ngono kuwi." Atik gonceno bojo sakmono gedine. Lah kuwi engko lek dalane munggah ya perengkosan deh.